Kang. Halo. Kowe dengi apa metu arep bojoku? Lah kapan to ora? Dengi. Ora. Budalmu isuk mulihmu sore. Wah, alah kon ngeterne blonjo Kang karo Martini. Martini kan arep mantu to Kang. Sing blonjo aku arep bojomu tinggal asal-asal sok mben iki lho. Oh alah. Ya wis ra apa-apa lekno. Kapan kowe? Minggu ngarep. Acarane kapan? Minggu ngarep. Oleh ngendi lho, Kang? Oleh rampal lombok karo judek Kang. Oleh ngendi? Judek karo rampal lombok. Oleh ngendi, Kang? Dah ndak krungu to. Judek karo rampal lombok kupingmu budek kurang ngombo Kang. Ya aja nesu to, Kang. Mundri ora krungu wae. Ngene nesu. Lah trelekku ngomong bulan bali ini ping 3 lho Kang gek pangger ra krungu lho awakmu ki. Lah kok malah kowe to, Kang, sing nesu ora karo aku ki? Ora. Wayahe aku sing arep nesu karo kowe ki. Kowe iki metu arep bojoku apa ora? Ora Kang. Oh ya wis lekno. Ya. Ya wis, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mulai kowenye tak gwedel bojomu tenan malah ngono. Muni piye, Kang? Piye Kang? Awakmu muni piye? Urung kok pateni to telepone Kang. Ndre urung tak pateni kok. Walah. Iya, awakmu mang. Bojomu lek rewang karo Martini kon gawe bregedel. Oh. Heeh. Lah apa iso bojoku gawe bregedel? Priye iso wong nyanggupi kok bojomu? Oh. Ya wis, ya wis. Ya. Ya wis, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aja. Tenang, tenang.